selanjutnya dimulai. Yep. Mari kicap. Ya. Guys. Arep numpak iki. Iki apa jenenge iki? Numpak odong-odong. Senangnya ocean fast-track ala-ala. Sampai tekan kono kondor kono. Serang. Mau numpak itu guys. Enggak tahu apa itu namanya guys. Pokoknya numpak gitu aja. Terus disuruh gini tok. Aku malah demek ngene tok ra nek metune. Row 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 you boat gentle on the stream. Numpak tekan kono guys, mendhuwur, pucuke tinggi-tinggi sekali. Kemana? Sini ya. Nengga para cewek-cewek ayu. Yo rasa mau ngerti sih. Iwak arep digawe lawuh sesuk, guys. Golek iwak. Golek iwak. Miule ya. Delok kowe iki le. Rene le. Nyari suaranya. Ah, ini kayak mau. Rasa celuk-celuk. Oh, dek kene panas deh, gak gelem kono yup ah. Itu anjir.
cilok nang kono. Rene lho. So big. Wih, ono kancane akeh. Kayak tahlilan ya. Tahlilan. Dia mau Rene mau kancane anak sendiri bully soalnya emang. Sing welek gede emang. Di sambal goreng guys, kayak santan. Nyopot gak deh ya? Nyopot? Nyopot gak ngelangi deh ya? Tapi Au. Suarane piye sih teh iki? Nguk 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 apa piye dah? Mbora apa? Coba aja kok sih. Oh. Tadi aja wae cari kinto. Jangan kinuk-kinuk tenan. Montok. Terowongan gelap guys. Geng-geng. El. Kuwi suara anjing laut guys. Untuk mikir suara ne? Iya. El. Kok nyantar suara ne? Delokan wonge gumun wonge rek. Ih sepatune urip rek. Wonten wong loro kuwi urip kita-kita enggak. Tingkah ya. Ndi ana wong loro kuwi murak sepatu. Hah kok iso ngono? Kok kenapa? Iya ajaib po. Lucu oh. Iya sepatune wong loro iki murak putih. Sepertinya mereka dieloki. Karo au. Dia eloki dayange anjing laut ta. Anjing laut e merane sikil. Au. Gorong guys. Gorong klenger. Aku durung nyetrik wis. Ah, wonge wis ngelu mau guys, mari numpak diwur-wur mau guys. Aduh, skin care merotol kena matahari guys. Aku udah katanya numpak kae. Iso-iso aku balik garek nganu tok. Garek sempak aku tok apa? Lek cerita serius e pit koyo yo. Mlaku guys. Arepe bali rono meneh marani kancamu au mau. Laku terus guys, mereka sudah kepanasan. Kayak mantan demo gue wireng-ireng ya guys. Cari di mana lokasi sego goreng dan sate bersama telur dan tomatnya. Kayaknya kayak semangat-semangat tuh dewan. Mikiran apa-apa nih daripada hiking and angin iki. Panas. Kuliner de Ocean Park. Mektung tung. Iki duduk mektung tung. Kafe tapi pelar gue larang teman-teman. Di sini adalah tempat wahana permainan seperti judi ya. Tapi Kiki pinter loh saya untuk boneka gede gede yo. Oke, bang pengantri rapi tepuk McDonald tepuk kopi. Mantap guys. Ayo no. Biasanya selalu nomor 5 kan biasanya serawe toh nomor 5 gitu dulu. Mantap malokai. Wah, nak sing
bisa boneka kecil. Guys, belakang mau ngeluruh nek suwantai beroncah bontot ya. Ayam mana? Wis rupane kayak pitik iki metu kene nggo. $20 kan. Loan guys. Aku mau. Dek kanca iki ngono kuwi lho guys. Luwe dek gelem ngamen demi kancane guys. Gusti Pangeran. Sepurane ya sing sering-sering ngamen ae. Dek kancane kudune sing ngene iki lho. Kancane luwe dek ngamen. Kayak menelantar model besok. Nek ngorong sang ini Pak Jokowi. Aku suaranya anu.